Ngahan kebareng makaro sarengan AWJ Audio Sound System Munggur Andong Boyolali ugi kalebut pemantar digital video syuting Duta HD syuting desa rezeki kutha saking ladan mundukan sregen live streaming sinambi sakumpul sepuh pelengah merotamu amang suli anggedapi atur pasegatan kang saben keluarga pamangku ganti kebareng kula sakating ngaturaken panglipur setunggal mboko sawiji murih regenging swasana lumantar sawanipun di Ina Allah, Allah, Honda, Persebaya. Waduh, waduh. Apa saja? Nutu kuwi. Piye awakmu ki ora rindu karo aku toh? Wis sesasi awake dhewe iki tidak berjumbu lho iki. Berjumpa. Oh, berjumbu. Kowe Iya, bengi iki berjumpa. rasa kemayu. Apa? Pamormu ki kalah. Karo Biasane sapa? iki bintang tamu inalalah. Bintang tamune lho bengi iki. Eka Mencuati. Kok Eka Mencuati ki piye? Eka. Eka Vivita. Alambine ngene ya. Ning biasane bintang tamu kan metune sik. Iya. Kira kerekke. Aku ora pati yakin masalahnya. Ojo kaya ngono. Kira kaya ngono Nggih, kuwi. Dek Ina. Piye, Mas? Alhamdulillah tinimbalan panjenenganipun Pak Bayan. Pak Pak Bayan. Sigit Cahyono Ibu Tanti Setiorini. Oh ngaten. Walimatul Khitan Ananda Raditya. Nggih. Uluk salam riyin. Ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu sedaya ingkang kinurmatan. Sugeng lenggahan kanthi sekeca ugi sugeng pepanggihan kula kalian sarombongan sadayu lho iki. Saking Sentul keongan Nogosari Boyolali. Nggih awan wis mrene sedayu yoan Mas. Nggih. Podere Pak. Mbon Pak? KW. Mboten KW niku nggih asli ning peranakane Pak. Nggih. Rungokno, Sedayu rungokno. pun enten peranakane niki. Oh, anu to. Lae sedayu. Piye? Putune. Nggih putune nek wau nggih. Walah nak putune nyelot nemen Nah, iki. nek niki Nggih, pangapunten. Niki babone Pak, nek niki asli babone. Babone alhamdulillah. Ki memuji ngarsane Gusti ya, Nduk. Nggih. Tungakno genti di Ananda Raditya ingkang dipun khitanaken. Ngaten Ya. nggih. Selamat buat Dek Ananda Raditya, selamat menikmati bentuk yang baru ya, Le. Muga-muga digunakake sing sak mestine. Contone iki ya nek pipis aja sembarangan ngono. Nek urung mari ki aja dolan ndak gendelen. Nek jare wong tuaku ngono kuwi, Mas. Nak jaman biyen ki percaya, Nduk. Wong teknologi rung maju. Saiki ki nggo laser tanpa kuwi. Heh? Ora nganggo gendelan ora. Mosok manuke gak dikethok? Ya diketok ning rasa nganggo kuwi. Teknologi wis maju, langsung kering. Oh, nganggo remote saiki ya, Jo. Remote bang kuwi. Kaya pit sing model saiki Honda Picek kae lho. Kokpit PCX. Ya kuwi. Kok picek PCX. Ya kuwi aku nek maca kok. Ya, muga-muga dadi anak kang saleh ya, Amin. Nduk. Amin. Taruna kang bisa ngungkuli bapa suksesipun. Nggih. Mak anu Apa? Niki tiyang sepuhipun Pak Bayan. Ngaten. Sapa ngerti kok Mas Radit dadi Pak Lurah apa Pak DPR kan ora ngerti. Amin. Amin. Ki kinudang kagem Dek Ananda Raditya, putra Nuswantara riyen. Bisa. Didik, ya, Dek Awan putune Sedayu iki Pake Sedayu. Anakku sing bagus dhewe dandani kendang. Iya toh. Iki pelok kenem kok. Lah Nek iya. Slendro kae kan ono beda lagu. Dandani kendang. Ya suwe ora melu ki ya dites ki ora apa-apa. Ning jek kelingan kok. Oh, jek Bar kelingan. iki bar iki jek kelingan.
Kita harus kembali lagi oke. Besok pintar sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu melaku sabenere ora aku nggumpuni Apa? krone lek Darno itu Sing ndi? cah loro kok ora kompak Kok ora kompak iki ngapa? iki seragame apa ki abang ireng kae biru oh nek iki asli iki gawan kotak Sing kae? pocokan Kok pocokan saiki iki ya dadi karyawan resmi. Ning aku yo tak dengarenke kok bengi iki yo bose melu ki apa tenagamu mbok pecat kabeh apa piye? ya ora kok terus ngono ku ya ora Lah gur karira mbinter iki. ning ketoke ya Kok dora betah ngono sajae. ya ora ning ketoke ya kena aku ya ndukung Lah oh mboten patek percaya, Pak. Oh. jurakane duta nggih niki Pak ireng kaya cemani niki nggih jurakane niki Nggih. Nggih niku Pak, bose duta hadi nggih niku wireng welik ngono ning sugih mboten ngepakat niku. sugih ngapusi tenaga Aja kaya ngono. Langgame ya, Ja. ya putra Nuswantara Cahyu Cemenangan anakku aja bijet nangis wae anakku sing bagus dhewe besok pintar semangat Apa? mergo mbut gawe ya karo bojone alhamdulillah Aja mbok omong gitu. lah iya Bab kaya ngono ki nek ning mburi panggung nek di depan panggung ki aku ki plat kuning angkuta kae milik umum. Siapa saja boleh masuk. ngono ya Mas Tanto ya oke berarti nek nang kene iki plat kuning. Iya, Oke. nek ngene iki aku nggak kenal siapa dia. nang omah Ya kenal dong. Yo ngono kuwi jenenge yang buat gawe ki profesional kok. aja cemburu ya kowe kok lunga Kan ra kenal, Oh, iya, ra kenal ra ngono kenal. kuwi, ora apa-apa. ning aja teko omah kudu kenal lo ya Marai cemburu, rasa cemburu to, Pak. Aku ki padamu pokoknya. Lah, bathuke kuwi lho, Nana. Sing botak kok ngantik tenanan ngono. Pikir apa lho jane iki? kayak kira botak Lah apa? brodoli Bisa gawe gawe bisa Ja, iki Dalem. dhewe kudu salim iki karo Pak Bayan. Aku mau rong salim mergo metu mburi mau iki. lah dalan iki kono kok yo kowe lewat kene Mau wis saning kono kon pindah rono wis yo sowan panjenenganipun Pak Nganti piyai iki mbok yo sing ngalus.
Aku ki ringkeh kok gampang suwek ki mbok yo alon-alon. Apane iki lho? Jarike. Oh jare ki sowan panjenenganipun Pak Bayan Sigit Cahyono. Nggih, Pak Bayan Sigit kang pundi? Wonten Oh, inggih nanti nggih, kok Mbak. nggih salim sik to Mas, awake dhewe iki yo kudu kula nuwun. Lho, Amit Nela. nggih Pak nggih. Nggih. Pak Di, iki nanti narik nggo cah gendelen ngono iki. Nah, oh niki bapake Pak Bayan Pak Sigit Cahyono. Oh, Mbah Kakung, salim dulu Mbah Kakung salim. Nggih, kula nuwun kok. Nggih. Nggih. Ah. Ojo dijengkengke iki. Lah ya ini wis do mendem oh Mas. Ora. Nggawa. Nah niki Pak Oh niki Bayan Pak Sigit Bayan nggih Cahyono. sugeng dalu Pak Bayan. Pripun raosipun dalu menika pripun? Remen mboten Bingah remen. bingah tanpa upami. Napa melih ketemu kalih kula ina. Alah rasane pripun Pak Bayan? Jane seneng Mbak, ning ora iso gandeng. Lah napa Pak? Sebabnya napa? Lah satpame dereng turu. Bu Bayan, mbok pilih pun ngantuk enggal sare Bu. Aja kaya ngono kuwi. Mboten kok nggih Pak. Dawuh Gumujeng mawon. lagune napa Pak Bayan? Dang anak langsung. Oh siap Oh, ngudang anak bablas ke seragenan. Alah mboten sah ngoten niku. Alah jenenganipun nanggap lho. Mboten sah ngoten. Alah. Tek kaya ngono ki to, Jo. Jo, aku lak ya ora penak aku sebar genep iki, Jo. Jo, wong kok kaya ngono ki lho. Ah, Mok tangane serikatan ngono iki Pak. niki ngudang anak bablas seragenan ngoten Nggih. nggih. Dawuh. Lah, 150 Siap. lho, Jo. Alhamdulillah. Dongake. Dongake, muga-muga paringi lancar sehat bagas waras usahane nggih lancar. Amin, amin, Ayam amin. tentem keluargane. Ngaten nggih Pak nggih. Mugi-mugi nggal meteng melih Buke. Kuwi yo rejeki. Ya. Nggih, Ya, sekecak keriyen Nggih. dibar niki kula bablaske nggih. Ngundang Nggih. anak sun Pak Bayan. Nggih, sugeng dalu Pak Tentara. Sekecakaken Pak. Saking Nggih. Koramil. Oh Koramil nggih. Klego. Oh Klego, ayo ora sama macam-macam ndak dibedil dasmu kuwi mah. Lah Monggo, ora Pak. salah apa kok bedil ki mangsamu. Yo nek kok kian trunyake yo engko enek hukume dhewe kok. Ora kok. Ya. Mbak Kakek. Ya cek. Putrane 150 lho, Mbak. Ya mesok Ngeten. kelingan. Ah, Ih, jan elok tenan kok. Kaya mesok kelingan nek iki ya. Anu niki benten kok turene ke nyuwun Mbah Kaung ki ambak kok wawok. Pripun? Ah demit tenan. Mboten. Oke. Oke. Ampun bobok riyen nggih, Mbah. Ora. Lagi Pak. Kaya cek kelingan mau Mbah Kakung dereng lho. Urusan duit kok Nggih. eling Ah, iki. Lah nggih. Ah, nyawer mboten kok. Nyawer mboten. Yo kosek. Mbok menawa pengen nyawer ning isin iki lho lak yo mulane tak jawil to. Yo engko Nyotinge bagiane aja pas rai kok dodo. Tak kese. Dah tenange bapakmu. Oh. Ayah. Angel. Jika yen wis rampung nuli kondur nuswantara adil
pekewo karo adikku wedok. Sapa? Nesu. Iki jane lagune Ya kono. iya. Oh, mbok dijajal. Nggon pas repe iki. Ya awakmu wae, aku kira ya pekewo to. Dijajal sih. Senengane ngono kuwi kok. Tur bengi iki dadine bintang tamu kok. Ya ngene. Ha iya. Nggon rap. Bintang tamu sing bayar kowe ya. Iya santai. Oke. MC sugih kok ya. Ngene ya. Ya. Tunjukkan. Tunjukkan apa nih? Irunge. Iran duwe kok. Iya. Kayak ini ya. Iya, gampang. Kaya ngono iki gampang. Wong kono sing ngajari aku kok. Oke, Mas Gejo. Beda. Ngapa? Beda piye? Bedane piye? Nah, kowe iki nak ngene iki kaya piye ngono lho. Enek isine. Enek isine. Mbang iki kok utuk. Gonku tak delekke Jo, tak kempeske. Baru operasi kok Thailand aku. Oh, Ngono, iki sing tren 2025 ya semene iki ngono. Sing padha sego kucing ngono iki. Iya. Oke. Kok aku operasine ndek mbeni ngomong anu dokter sing sak ukuran sego kucing ngono. Oke, masuk. Mbeni. Bahasane Thailand piye nembunge? Ya kaya kowe kae lho sing nembung kae lho Ju. Nek nggonanmu kan yo. Padune raga. Wis ya. Wis. Ya, yo. Kok berarti aku hitungane karo kowe ya nek pas mulih lho ya. Iya ya santai. Nesu neh. Lambene wis becucu. Ngono Nek kuwi sik. to. Ngono kuwi. Iya, wong apik to wong yo komburi yo mlenuk kaya ngono kae. Malah kaya tampir ya. Iya, dintekke. Takawaning kang cipta Bapak Guru Minulya papan gununge sajane nangge sang dengarui. Ayo Delina. Lanang dhewe anak wedok tak sekolahe sing terendok sekolahe besok yen gedhe dadi pagawe. Tak sayange, tak kudange anakku sing bagus dhewe. Lah timun sigarane ayo bangun rumah tanggane. Cari lore suwe pikire sing dilire suwe pikire. Aduh aduh sayang dipun tiris-tiris Alam ngono ora wis. lalela lela pipimu ana
kandhane Enak soto golanya soto ragaya soto kuali. alah etan bojo kulon ya bojo ora kaya bojo sing keri sekop Aduh sayang, aduh sayang, blarak mas disampirke. omahmu cerak ra gelem ngampirke Maraman, raman, tembak pating celoneh. jarimu kapok kok jaluk-jaluk meneh Dik. Awan-awan aja ning karepan mono akeh gulane. Rabi prawan kok kari goretan. kacek sithik pilih andane alah Sayang, sayang, duh aduh sayang, Apa? sedayu bergoyangku. ya Niki wau Sampun. dawuh saking pamenggugati Pak Bayan, Pak Sigit Cahyono sampun. Nggih, sampun Udan udan anak. anak. Mangke gek nyuwun sragenan mangke Mas. Nggih. Nggih, monggo lajeng matur sembah nuwun nggih. Wonten dawuh, Kung.